Mas. Angel. Asem iki. Lah nek adewe kan wis aku kan biyen tok momong to, Mbah. Hmm. Sekolah wae tok terke tok gande aku kan dadi ngerti. Ngerti kowe. Robot jumi asline kepiye? Oleh misuh ora iki? Oleh misuh ora iki? Ra oleh. Amin. Yuk. Apanya? Kata-kata. Apanya? Oh iya. Selamat aku kembali. Dear Diary. Kalau diri kamu, kamu sama orang lain. Capa? Mandala! See you.